Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fa wastaqul qa'ilin qala fasrahmuhullahu ta'ala wa nafa'ana biha fi ghairi fitarin amin ya rabbal alamin. Kan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Fawaqahumullahu dhalikal yawmah walaqahum nadratan. Bismillahirrahmanirrahim. Basuru wa jazaw bima sabaru janata wa harira. Terus mutaqum mutaqin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mutakina hale padha leleyangan utawa duduk bersandar. Mutakina hale duduk bersandar. Lafal mutakin iku halun dadi terkib hal min marfu'i at udkhuluha saking lafal kang dirafa'ake lafal udkhuluha min marfu'i udkhuluha saking lafal kang dirofa'ake lafal udkhuluha al-muqaddari kang digira-girake fiha ing dalam jannah leliangan utwa duduk bersandar alal aro iki ingatasi dipan alal aro ingatasi pira-pira dipan esururi tegesi amben rangti amben dipan untuk tempat tidur fil hijali ing dalam kamar layarona ora podo nemu layarona ora podo nemu sopo ibadullah layajiduna ora podo nemu sopo ibadullah ora nemu halun ikut tadi terkep hal faniyatun kang nomor loro opo hal fiha ing dalam jannah ora nemu syamsan ing matahari wala zamhari rolan ora sangat kedinginan wala zamhari rolan ora sangat kedinginan aila harot kesi ora ana panas iku mujud wala barodalan ora ana adem utawa dingin iku mujud wakil lan ding digake apa azzamhariru utawi maknane azzamhariru iku alqamaru bulan faya mongkau te janah suarga faya mongkau te janah iku mudi atun madangi atau padang min gairi syamsin saking tanpa matahari dari maknane zamhari iku bulan sing padang tanpa liyane matahari walakomarin lan ora bulan di
wadaniatan lan hale dekat utawa cedhak wadaniatan lan cedhak utawa dekat ae koribatan tegese cedhak ngalbafun iku dingatofake ngalamahali layarona ingatasi panggonane lafal layarona ae gwero ro i'ina tegesi liyane kang podo kang ora podo utawa lirira ina tegese kang ora ningali kabeh alaihim ing atase ibadullah minhum saking ibadullah dilaluha utawi apa iku lindungane ana dilalu hotel lindungane jana aisa jaruha tegese pon-pone jana wadulilats lan apa jeneng dicedhakake wadul dilalan dicedhakake atau didekatkan wadul lilat lan dicedhakake apa kutufuha apa kutufuha buah-buahane jannat tadlilan kelawan cedhak banget tadlilan kelawan cedak banget utawa sedekat-dekatnya turun apa nih huruf BG apa tuh dal nge apa hurufnya apa amzah dal orang bismillahirrahmanirrahim dal sanes dal nggih ai udniyat ngono ai udniyat tegese dicedhakake didekatkan ai udniyat tegese didekatkan dicedhakke apa thimaruha buah-buahane jannah utawa surga fayana luha mongko merkoleh utawa memperoleh ing simaruha sapa sing merkoleh alqaimu wong kang ngadeg walqaidu lan wong kang duduk di nang swarga iki pohon ya indah arep merkole sing dikarepake ana cedhak sing ora tedhuwur ana fayana luha mongko merkole apa sapa fayana luha mongko merkole ing simaruha sapa alqa imbuang adek balko idulan wong kang lungguh wong sing jagong ya iso metik wong sing adek iso metik wal mutajiu lan wong kang turun miring wal mutajiu lan wong kang turun miring wayu tafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabim wayu tafu lan diedarkan wayu tafu lan diedarkan diubengake diulung-ulungake atati naswarga diulung-ulungke wayu tafulan diedarkan alaihi ngatasi ibadullah
fiha ing dalam jannat apa yang diedarkan bi'aniyatin dengan bejana utawa wadah. Wadah ming fillatin saking perak. Oh. Wa akwabin. Wa akwabin lan apa jenenge? Piala. Wa akwabin lan pira-pira piala. Wa akwabin lan pira-pira piala. Ai agdahin tegsi pira-pira piala bila aro kelawan tanpa cantelan. Kanat kang ono opo agwabin, kanat kang ono opo abwabin, iku kowariro koco-koco kowari roh ya koco-koco ming fiddotin saking perak innaha satemene akwab inna satemene akwab piala-piala piala mau saka apa ming iku ming fidotin anaha tadi ai anaha tegese sak temene piala untuk akuap iku ming fidotin saking perak yura kang dilihati utawa yura kang diweruhi yura kang diweruhi apa batinuha batine akuap bisa dilihat batinnya atau dalamnya ming dohiriha saking jabane akwab kazujajati kaya dene kaca oh qaddaruha padha ngira-ngirakake qaddar padha ngira-ngira sapa khodang ing akwab kodarua podo ngira-ngira ake sopo khodam khodam ki pembantu swargo pelayan swargo ha ing akwab eto ipuna tegesi bira-bira wong kang podo mengopong mengelilingi eto ipuna tegesi kang podo ngelilingi takdiron kelawan kira-kira terus kelawan kira-kira temenan ngalakodari raya syaribina yang atasnya kira-kirane ngalakodari raya syaribina suka kata-kata rawiya yarwa royan dadi royan mas dari ala kodri royi ayake ditasdid ya ora ditasdid ora bener saka apa rawiya yarwa royan wa marwan fawa royanu seger manane dadi ala kodri royi syaribina ing ngatasé kira-kirane utawa ukurane segere wong kang padha minum minuweri ziyadatin saking tanpa tambah walanak silan ora kurang wadhalika utai minuweri ziyadatin wadhalika utai minuweri ziyadatin iku aladdu syarabi iku aladdu zale tasdid iku aladdu syarabi luweh nikmat-nikmate inuman
wa yusqauna lan podo diminumi sapa ibadullah. Wa yusqauna podo diminumi sapa ibadullah fiha ing dalam jannah. Kaksan ing gelas, kaksan ing gelas. Ayah khomron tegesi arak, gelas yang isi arak. Ayah khomron tegesi arak, karena ono apa miza juha, karena ono apa miza juha campurane kaksan. Karena kangen apa miza juga campurane kaksan ayma tegesi barang tumzaju kang dicampur apa kaksan bihi kelawan ma zanjabila iku zanjabila bidang jahe iku zanjabila bidang jahe apa ni ngainan yo sumberi atau sumberani lafal ngainan iku badalun dadi badal mi zanjabila saking lafal zanjabila wow, minuman jahe fiha iku ing dalam jannah tu sama dijenengi apa ngain salasabila ing salasabila ing mata air dari surga dadi tu sama kan diarani apa ngain dadi iku salasabila ing mata air dari surga yakni ngresake sapa Allah ana ma'aha ing sak temene banyune ngaen ngono ing sak temene banyune ngaen iku kang zabili iku kang awak kazal zanjabil ka zanjabil kodine jahe iku ka zanjabili kaya jahe aladiyo zanjabil zanjabil itu bahasa Arab jahe tas taladu kang ngalap enak tas taladu kang ngalap enak atau kang gula enak bihi kelawan zanjabil sopal arabu wong arab sahala kang gampang sahal masagir kang gampang ngeleki utawa gemblondore sahlul masagi kang gampang gemblondore utawa melebuni nang telangi gampang fil halaki ing dalam tenggorokan fil halaki ing dalam tenggorokan wayatufu alaihim wildanum mukhalladun wayatufu wayatufu lan ngubengi atau mengelilingi wayatufu lan mengelilingi alaihim ing atasi ibad sapa sing ngelilingi wildanun piro-piro anak utawa anak-anak muda sapa wildanun piro-piro anak muda nang swarga iki cah cilik-cilik pirang-pirang geng ngeladeni niku sing ladeni penduk swarga niku sapa wildanun pira-pira anak muda mukhalladuna kang di untuk kang kekal ngono wae untuk kang dilanggengake kabeh bisifatil wal wildani kelawan nyipati bocah cilik bisifatil wil wildani kelawan sifat bocah cilik layasi buna kang ora
wanan sapa weldan layasi buna kang ora uban ora ana uwane yang tidak beruban layasi buna kang ora ana uwane sapa weldan faida ra'aitahum hasibatahum faida ra'aita mongko nalika wro sapa sira ing sapa weldan hasibatahum mongko nyana hasibatahum mongko nyana sapa sira ing weldan li husnihim krana baguse weldan wantisyarim lan apa jenenge gumlare utawa wantisyarin lan sumebare well done wantisyarim lan sumebare well done nanti fil khodamati ing dalam pirebro kang ladeni khodamah ka khodimin wasa'anah wukamilin wakamalah khodimin khodamah fil khodamati ing dalam pirebro kang ngladeni utawa ngladenya ya idaro etom hasib taum ya idaro etom nalika wro sapa sira ing wildan hasib taum mongko nyana sapa sira ing wildan ni husnim krana bagus e wildan wanti syari lan apa mongke apa sumebare ana sumebare wildan sumebar fil khidma khidmati kok khodamati fil khodamati ing dalam leladen utawa bantu apa jenenge ngladeni nyono lu'lu'a ing mutiara lu'lu'a ing mutiara mangsuron kang bertebaran mangsuron kang bertebaran apa luk-luk mingsilki saking apa ke mingsilki saking inciane luk-luk au min sodafi saking ambane wa huwa utai lolo iku ahsanul lebih bagus minu kadibang lolo fi ghairi dalika ing dalam liyane mengkono-kono silkihi wa idaro aetalan nalika weruh sapa sira tamma ing dalam kono panggonan jannah tamma ing dalam kono swarga ae wajatae ae wujidat tegese ditemu apa aru'yatu beruh mingka katibang saking sira fil janati ing dalam swarga ra'aita mongko weruh sapa sira ida ra'aita sama ra'aita mongko weruh sapa sira iku jawabu ida dadi jawab ida naiman ing nikmat layu sofu kang ora iso disifati apa naim nang swarga kira iso disifati kabeh semuanya indah tidak ada yang sama beraneka ragam tapi indah-indah layu sofu ora iso disifati apa naiman wamulkan lan kerajaan kabiron kang gedhe wasian kang jembar lahoyata kang urano tutugi utawa urano puncake iku mojud lahu
kedua mulkan terus ngaliyahum nganggu ngaliyahum ge. Ngaliyahum oh masih mana. Ya nek ini tafsirnya skofau kohu berarti duburi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi wa mulkan lan kerajaan kabirun kang gedhe ngono okay. Nggih. Wa mulkan kerajaan kabirun kang wasian tegese kang ombo utawa napa jembar. La wayata kang ora ana puncak iku maujud la kedue mulkan. Aliyahum ingkang apa jenenge dhuwure dhuwure kabiru apa mulkan. Sing apa nggon hamba Allah lain taton syihabun aliyahum taton syihabun ay lebaren apa niku lebaren ngaliyam apa fakohum ngoten nggih nggih to di ayo wasian tegese kang apa nggih jembar utawa luas ngoten nggih. La goyatan ora ana puncake kemujur la kudu mulkan. Ngaliyahung kang ing dalem dhuwure ngono, dhuwure ibadullah. Aliyah ing dalem dhuwure ngibadullah ai faqahum tegese dhuwure ngibadullah. Terus panas bu mongko tenaso bing aliyahum ha ngono. Panas bu mongko utai nasob ngaliyau melani ngaliyau ing dalem gitu. Ngaliyau ing dalem duri ibadullah evokom panas bu mongko utai nasob ngaliyau iku ngalah dorfiyati ngatasi dorfiyah ing dalem wahua utai ngaliyau wahua utai ngaliyau iku khobarun khobar li muktadain kedue mutada bak dau ing dalam sausi ngaliyahum wafikiro atilan ing dalam iku wacan bisukuni liya'i utai sukuni iya' mubtada oniku dari mutada ini dari mutada wa mau telapal bak dau kang tetep ing dalam sausi aliyahum lapal aliyahum iku khobaru khobari mutada wa domir utai domir al mutasilu kang mutasil apa domir wal mutasilu utai wa domir utai domir al mutasil kang mutasil apa domir bi kelawan ngaliyahum
iku lil maktufi kedue lafal kang dingatofaken apa ngalaihim ono apa ngalim al ya bu sundusin utawi sandangan sutra halus ya bu sundusin utawi pira-pira sandangan utawa sutra sing halus pakaian sutra sing halus ya bu sundusin utawi pakaian sutra halus ai harirun tegese sutra khudrun kang ijo lafal khudrun birofi kelawan diwaca rafa was wa istabrokin wa istabrokin sutra tebel wa istabrokin sutra tebel lafal istabrokin bil jari kelawan diwaca jar matrisi barang waludho kang tebel atau kandel apa ma minadi baji saking sutra bahwa mongko uta istabarok bahwa mongko uta istabarok iku al bato inu iku al bato inu isine bantal dawa sutra sing rangkem jeroning wasundu sudati bahwa mongko istabarok iku al bato inu sutra rangkepan jero utawa isine bantal wasundusu utawi sundus sutra sing alus pakaian sing alus iku adoha iru iku adoha iru apa jenenge ya jobo bahasa jobo wafi kiraatin lan ing dalam siji bacan aksuma utas saliyane barang dukira kanthi tutur apa ma fihima fihima ing dalam ya sundusin sundusin kan mas sundusin karo istabrokin temu kan bima ing dalam sundusin karo istabrokin sundusin dal sutra alus karo sutra kandel gitu bima ing dalam sundusin karo istabrokin wafi ropi wafi ukhrola ing dalam kiro akang liyo birokia kelawan rofae sundusin karo istabrokin wafi ukhrolan iku ing dalam kiro ahliyo terus bijari hima kelawan jere istabrok sundusin karo napa istabrokin wajulu apa ke wakulu ngoten nggih nggih terus napa wakulu asalong nggih semua nasi mohon tu pak. Walau saling.